Liwangsung mono-mati luwih ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Upadara Paman Harya Sengguni ayo ndadekake gugup pengirsi paman Mahira Pinci wonten ngajengan manira Paman Harya Sengguni kawula nok-non nggih anak Prabu wonten sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina dadi ing bapa ing kematian wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjeneng alun-alun katemping samirana satemaku mitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggih kepareng nyumbuk ing kematian Cemadong dawuh nggih anak Prabu Ngastina paman kula senar nggih kadiparan anggurisi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Mranata tata rakti negari Ngastina Paman Harya Sengguni nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu Ngastina menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladhen lakri daning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ing bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-nok paman kula sejenar andadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina mboten langkung pakanan ingkang utama tindakna selawasi lan kaprayogan angganipun lenggah paman kula sejenar kawula nuk-nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan namung denan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhang padha paduka anak Prabu ing Ngastina nggih Paman Harya Sengguni nggih kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina paman boten langkung kasekecap anggen jengan dika lenggah kawula nuk-nun sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan nggih anak Prabu Ngastina miwabu putra ing Sukalima Sarawu paduka bapa Premban kula ngaturaken karaharjan Arawu paduka bapa Durna wonten negari Ngastina bapa Premban Durna ing Sukalima Astaka swala sila berdaba swalu gimbal semorante awela kula nuwun inggih nggih tansah pinangan kawidatan ing sambi kala swanipun ing bapa ing Sukalima mangga widodane skala sowan kula tebih saking rubeda namung paring ing bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngesa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana bapa Premban Durna kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina mboten langkung kasekecap manggen jengan dika lenggah kula naknan sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten praja Ngastina anak Prabu Duryudana menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga Sarawu paduka Kakang Prabu Karna kula ngaturaken karaharjan lan mugi kasekecapna anggen jengan dika lenggah kawula nok nuwun inggih Yayi sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ngroko ing Awangga namung dalan sasampunipun kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang ngroko kunjuk ngesa paduka Yayi Prabu Prabu kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecapna anggen jengan dika lenggah kawula nuwun sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang ngroko ing Awangga dinten sak mangke menika Yayi apa dene Yayi Dimas Surtayu para prayoga nunggul siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Surtayu sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayi Prabu namung denan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Prabu Jimat sembahan kula Dimas ndak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono kula pundi Jimat paripih ndayana ing kasantosan paring pangestu paduka bawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu lan mratakna kang podhang kandung seba jeneng ingsun diambabarake wigatining pasewakan Yayi Surtayu menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi Jimat Koko Prabu sembahan kula paman kula sejenar wonten dawuh nggih Bawadana wonten
timbalan, Ger. Kakang Prabu Karna ngawungga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun angkempalaken sangganing para sepuh madaring datur negaring Astina. Mila saderengipun ingkang putra mbabaraken menapa ta wigatosipun dene kula nglembakaken sangganing para sepuh mugi keparenga inggalih anglubirna samudra pangaksami dhateng ingkang putra Punduryudana dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami wonten ing madyaning pawiwahan negaring Astina dinten sakmangke Paman Hari Sengguni Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing ngawangga nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula anak Prabu Duryudana inggih namung paduka ingkang paring panggesangan dhateng ing bapa ing kepatihan mila dinten sakmangke nadyan ingkang bapa katimbalan sowan kula mboten badhe suwala malah sampun ngantos to katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri tartemtu ingkang bapa ing kepatihan tansah ngestu padha dawuh paduka anak Prabu malah gandeng dinten sakmangke sampun kepareng ingkang bapa sowan wonten rasa paduka wonten wigatos menapa nggih dene paduka ngawontenaken pasiwakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun mugi kepareng ambabarana dhateng ingkang bapa ing kepatihan ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu ing Astina semanten nggih ingkang bapa ing Sukalima nggih kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negaring Astina ing pangajap mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula nampi sabda utama paduka anak Prabu ing Astina ing mekaten tumen kababarna menapa ta wigatosipun dene paduka ngapuntenaken pasiwakan ing badan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedhane ngakathah wonten kababarna kula nedya midhangetaken ingkang tetela anak Prabu Duryudana Yayi semanten ugi ingkang raka ngawangga tumunten sakmangke nyadong dawuh timbalan paduka Yayi Prabu wonten wigatos menapa dene paduka ngempalaken sangganing para sepuh upama sakmangke sampun ngapireng wedharing pangandika paduka Yayi Prabu ingkang raka tumunten katimbalan sowan badhe nampi kewajiban kula mboten badhe selak monggo Yayi tumunten ngababarna kula nedya midhangetaken ingkang tetela supados tarwaca anggen kula nampi sabda pangandika paduka Yayi Prabu ing Astina Yayi Prabu Duryudana long-long rambyang ningkang driya ewang candra katawangan somo ing yas katuritan limut kabyataning ujit ram remendri ya ma nawo kakawunging wang wisesa Paman Loro Jenar
Wonten timbalan nggih anak Prabu Bawadana. Wonten timbalan nggih. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Wonten timbalan Yayi. Wonten ing madaning pasewakan dinten samangke. Kula mboten badhe ngrembak babakan kaprajan. Kula mboten badhe ngrembak babakan kanalindran. Miwah kula mboten badhe ngrembak perkawis kulawarga. Namung semantena mugi antados ing kawuningan. Wiwit rumiyin ingga sepriki kula menika tasih ngraosaken pangraos ingkang boten jenak. Kula ngraosaken manah ingkang boten ayem, tuwin boten tentrem. Dipun sababaken boten sanes kejawi namung anggenipun kadang-kadang kula para Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padhang. Bloko Suta kemawon wonten ing pirembagan madaning Datulaya wongsal wangsul sampun marambah makaping-kaping. Boten badhe benten menapa ing rembag madaning pasewakan pangajaping manah kula sakmangke para sepuh sampun manggihaken karti sambeka, sampun manggihaken cara supados sakmangke Pandhawa ingkang cupet umure sampun ngantos pinardawa kamulyanipun Pandhawa aja nganti lono uripane ing alam padhang. Nadan sami nyebataken menawi para Pandhawa menika sedherek tunggal Kanjeng Hyang Wiyasa ing Sabwarga. Nanging tumrap kula pemanggih ngaten menika kala wau klentu. Karana miturut pemanggihipun Duryudana Pandhawa menika tumrap kula satru mungging cangklaan. Menawi kula sambung kalian para Pandhawa, menawi kula menika nyambung pasderekan kalian para Pandhawa, sami kawem kemawon kula menika ngurip-urip tumpringas, ngurip-urip tunggak kemado. Menawi ageng tan wurunga namung badhe gateli dhateng awak kula piyambak. Mila kedah kula singkiraken. Mila inggih saking mriku paman sepisan malih madaning pirembagan Datulaya menika mboten badhe menggok kalian kawontenanipun para Pandhawa. Kula sampun ketelasan penemu, kula sampun ketelasan pemanggih. Kedah kados pun anggen kula damel srana supados Pandhawa pejah dinten samangke. Krana menawi Pandhawa sampun pejah menika teges manah kula badhe ayem, manah kula badhe tentrem. Krana boten wonten ingkang badhe ogak-ogak dhateng kanalindranipun Duryudana. Boten wonten ingkang wantun badhe ambebeda dhateng adeleke kanalindran kula. Satemah badhe pinardawa kamulyan kula ngantos sak turun-turun kula lenggah dampar ke Prabu Negari Ngastina ngenyam kamukten kekemul brana picis nyunggi derajat pangkat. Nanging menawi Pandhawa tasih gesang tan wurunga mangke Pandhawa ngucik dhateng ke Prabu Ngastina ing mekaten boten wurunga Negari Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Paman Plasa Senar, nyawa-nyawa jimat kula nggih. Menapa ing dipun penggalih dening anak Prabu menika saknyata leres. Kula piyambak ugi mekaten, manah kula tansah ngraosaken kuwatir durga ngongsa-ngongsa miwah raos sumelang ingkang ageng. Krana nadyan paduka menika tasampun lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Nanging tumrap ingkang bapa ing kematian menawi Pandhawa menika tasih gesang anggen paduka lenggah dampar menika mboten badhe anggadhahi raos ayem menika leres. Mila dinten samangke kula suwun pemanggihipun Paman Plasa Senar kados pundi srana kedah kula tindakaken supaya Pandhawa enggal pejah dinten samangke. Kula nuwun sewu lho nggih. Kula menika malah gumun. Gumunipun kaliyan sinten? Inggih kalian kadang paduka para Pandhawa menika. Ing atasipun menika namung tiyang gangsal gelintir. Tiyang gangsal menika kala wau anehipun menawi dipun jangka pejahipun boten nate kasembadan. Sampun malika dijangka pejahipun. Nadyan dikerenah cintrakanipun Pandhawa menika boten nate kasembadan. Elok temen. Sampun marambah makaping-kaping ingkang mestinipun menawi dipun nalar kanthi cara kamanungsan
Pandhawa ingkang linarapaken dening ingkang bapa ing kepatihan Wongsal wangsul tartamtu pejah nanging nganggo sapriki tasih seger kewarasan. Malah sak mangke ingkang bapa ing kepatihan tumulin utuh dhateng Jawata, tumulin utuh dhateng dewa cetha sanget menawi dewa ingkang nitahaken dhateng titahing kemapan wonten ing jagat menika kadarbi pemanggih utawi darbi pambegan Mban Cindhi Mban Siladan. Liripun kados pundi? Menawi Pandhawa dipun Mban Cindhi menawi Kurawa dipun Mban Siladan menika teges dewa ingkang boten adil. Sabab menapa to? Wongsal wangsul dipun jangka pejahipun nanging Pandhawa dereng saged kelampahan dipun jangka. Cintrakanipun agengipun pejah saking lumahing bumi kureping langit. Lajeng waman gadah pemanggih menapa babagan menika? Nuwun sewu nggih. Kula sampun ketelasan pemanggih iwa semanten menawi paduka anak Prabu Duryudana menika badhe ngersakaken pemanggih dos pundi caranipun mejahi para Pandhawa. Nembe menika kula manggihaken pemanggih ing mestinipun sak mangke dados margi ingkang saestu meraping paduka anak Prabu. Mula badhe panjenengan aturaken nuwun sewu nggih. Kula kok ketayalan pados penemu supaya Pandhawa tekaning pati gawe srana cintrakaning Pandhawa. Panjenengan ugi ngerkaos pados srana pejahipun para Pandhawa. Monggo wonten mriki menika janjanipun wonten piyayi ingkang menawi kadhapuk mejahi para Pandhawa menika kula nuwun sewu ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Sinten to piyayi menika? Mboten sanes kejawi namung Kakang Durna. Kok mau iki ngapa? Teruske dhisik. Nggih. Inggih Kakang Penemban Durna. Menapa ta sababipun kula saged matur mekaten? Jabita kula monggo dipun penggalih kanthi nalar ingkang ganep. Kakang Penemban Durna menika gurunipun Pandhawa. Mula inggih panjenenganipun menika mboten ngertos keringkihanipun Pandhawa. Wong nyatanipun gulang-gulung kalian Pandhawa menika mboten namung setunggal kalih dinten nanging mataun-taun. Anggenipun mulang muruk dhateng pun para Pandhawa. Mila kula pitados estunipun Kakang Durna menika ngertos dhateng keringkihanipun para Pandhawa namung semantena gandeng piyambakipun tresna kaliyan para Pandhawa ajri menawi ngaturaken dhateng paduka anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu ing Ngastina jagat Dewa Bathara. Bathara wonten dawuh menawi dipun ngendikaken Paman Hari Sengkuni menika menawi kula limbang menawi kula petang jebul pinanggihipun leres panjenengan minangka dados guruning para Pandhawa. Pandhawa saged kados mekaten kawontenanipun awit saking peparing paduka ngelmu paduka. Kula kinten anggen paduka srawungan para Pandhawa menika ugi leres ngendikipun Paman Sengkuni sampun mataun-taun. Kula kinten Babaduna mangertos dhateng keringkihanipun para Pandhawa. Lagi sang menika Bapa Penemban kula suwun kanthi sanget wonten suka liraning penggalih Bapa Penemban Durna paring dawuh. Wonten pundi keringkihanipun para Pandhawa menawi samangke sampun pinanggih badhe kula pejahi Pandhawa kedasirna saking lumahing bumi kreping langit Bapa Penemban. Kandhang mlegudu swalu gimbal sumerante hawala. Kula nuwun nggih Ger. Kula mboten badhe selak. Kula mboten badhe melajar saking kasunyatan. Iya. Namung menawi paduka anak Prabu menika ndangu babakan keringkihanipun para Pandhawa, Pandhawa menika ringkipun wonten pundi? Kula nuwun sewu nggih. Menawi ingkang Bapak dipun paringaken blaka, Pandhawa menika mboten gadahi keringkihan. Nuwun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lha inggih. Sabab kula teliti mataun-taun. Nalika Pandhawa menika dados siswanipun Begawan Durna. Pandhawa menika mboten gadahi keringkihan awit kula nuwun sewu lho nggih. Pambeganipun Pandhawa gangsal menika benten-benten. Mongko pambeganipun Pandhawa gangsal menika saged kinarya kaca begala tiyang gesang wonten ing alam padang. Setunggal. Puntadewa menika pambeganipun sabar, ikhlas lahir lan batosipun. Piyambakipun menika mboten nate nggadahi raos sengit dhateng sesaminipun agesang. Menika mujudaken setunggiling kegiatan mergi tiyang sabar menika dados kekasihin Gusti mila mboten omong mokal. Menawi Puntadewa menika dipun menangaken ngagem asma Puntadewa. Punta menika lugur, dewa menika sampun ngarani.
keluhuraning Puntadewa menika persasat sak nginggiling para Jawata. Menapa wonten titah ingkang keluhuranipun sak nginggiling para dewa? Mboten wonten, kejawi namung anak kula pun Darmakusuma. Inggih. Salajengipun Werkudara. Werkudara menika dados panenggak Pandhawa. Satya Indra Dipati menika lambahing kekiyatan, kasantosan. Kejawi saking menika Werkudara menika lambanging kekempalan utawi karukunan. Mergi kasantosan bab menapa kemawon menawi menawi boten rukun boten badhe santosa. Kados dene wujudipun sapu ingkang dipun mawi tutus dipun taleni. Sapu ingkang dipun taleni menika kala wau menawi dipun tekuk boten saged tugel. Nanging menawi dipun tekuk setunggal-setunggal menika ugi badhe gampang dipun patahaken nggih. Saentuke basane. Wis ngantuk mikir aja wis. Wis saged cekele pokoke. Mboten saged dipun tugel ngaten mawon. Nggih. Mila kerukunan menika mujudaken satunggiling kasantosan. Mila lajeng dipun lambangaken Werkudara menika gagah pideksa godhek Simbar Jaja. Lajeng Janaka. Janaka menika tresna asih. Mekaten. Tiyang gesang wonten ing alam padang menika kedah kebak tresna asih dhateng sesaminipun jernya sami-sami titih Gusti menika Janaka. Lajeng ingkang pungkasan inggih menika kembar. Kembar menika mujudaken satunggiling keadilan. Sak traju sak bobot. Mboten wonten ingkang awrat sunggal-setunggalipun nanging sedaya sami antawisipun Nekula lan Sadewa. Lah, gangsal perkawis menika dadosaken kekiyatan tumraping para Pandhawa. Mila dipun padosi wonten pundi keringkianipun mboten badhe pinanggih, mboten badhe pinanggih. Terus kula tak takon karo Kakang Dono, mang takon Dik Patih. Nek Pandhawa kaya ngoten niku mujudake lambange dewi-dewi, pripun carane iso tekaning pati? Lho, saged. Saged mawon carane dinteni nek tuwa sok mati dhewe. Niku jenenge mboten penemu. Kula rampun matur to Dik Patih. Nek Pandhawa menika mboten nggadahi keringkian menapa-menapa. Nek ngoten Pandhawa ora iso tekaning pati. Saged mawon. Sing jeneng tiyang ingkang kumelip ingkang rumangkang ing kedurungan kulit daging menika pejagesangipun wonten panguwasipun Gusti Kang Maha Suci. Sampeyan kok dadi pendhita wengi iki kok kaya apik men. Lho, ya gumantung duwite ngoten niku Dik Patih. Nggih. Nggih. Lajeng kula nyuwun sewu, sampeyan kudune prisa. Keringkianipun para Pandhawa menika wonten pundi? Kejaba Pandhawa menika sentosa. Kedhara Pandhawa menika digdaya. Pandhawa menika ugi dipun amping-ampingi. Inggih menika pamomong kalih cacahipun. Pamomong kalih cacahipun menika setunggal Natandrawati kaping kalih Semar Badranaya. Natandrawati menika najan wujud Nalendra nanging menika titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu, titi sing dewa kang ngandung kabagyan. Nggih. Nika dewa nika. Nggih. Semar ugi ngaten najan derajat ing ceplik. Paribasanipun wong loro saudan telu saurupan. Semar niku ya Jawata, titi sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula ora aneh nek Pandhawa niku dimong piyai loro wae digdaya-digdaya. Inggih menika Kresna menapa kalih Semar. Lah, saking manginipun ing Bapak Kepatihan menawi badhe mejahi para Pandhawa menika kula nuwun sewu ingkang ngayomi dhateng para Pandhawa menika dadipun percaya karo piye? Oh, ngoten nggih. Upama ora iso mateni Natandrawati, ya kudu iso mateni Semar. Nuwun sewu, loro niku angel kabeh dipateni. Pun saniki apike rasa dipateni durip kemawon. Men Padang. Mboten ta ampun kaya ngoten to niki rembugan sing tenanan. Dik Patih, kula niku rembugan yo nganggo mikir supaya iso nyaosi srana dening anak Prabu Duryudana nggone bakal dadi patine para Pandhawa. Nggih nggih. Nggih mang teruske. Ah, carane kudu goleki ringkiane Natandrawati karo Semar Badranaya. Nek Natandrawati niku pancen angel dipateni, lah saniki sing dijangka patine Semar. Semar niku yo angel mati. Ditekorke akine ngono mati. Kakang Durna, pripun? Niki kula omongan tenanan ndombangane kula mengke muring. Semar carane materi pripun? Nek dijangka secara langsung Semar menika angel dipateni. Upama sing kula karepke niku Semar menika disuda nganggo keris, ditamani nganggo pusaka. Niku mboten ajeng saged kelakon kelampahan pejah.
Ning Semar niku ya kudu digoleki carane matine piye. Oh, upamane digawe lara atine, digawe nelongso, digawe sedih atine. Nggih, nggih. Carane ya Semar niku digoleki piye supaya Semar niku ringkih atine. Keringkihane atine Semar niku nek nuwun sewu kelangan anak-anak niku iso ringkih atine Semar. Oh, ngoten. Nggih. Nek ngoten Gareng Petruk Bagong kudu dipateni. Mateni wong telu niku ya angel. Kok rumangsa kula kok angel kabeh to? Pancen iki angel kabeh niki. Nek kira-kira kakelan rasa digarap. Ben bijine elek ya ben. Mboten nek sampeyan niku omongane mateni Gareng Petruk Bagong niku ya ora gampang. Ora gampang wong urip ning alam donya. Nggih. Carane pripun? Aja mbaka telu. Kok aja mbaka telu. Aja telu langsung. Ning kudu mbaka siji. Nah, mbaka siji upama Gareng sik dipateni, Gareng dipateni mengke Petruk nelongso. Weruh kakane mati mergo ora duwe kanca gegojekan. Petruk nelongso, kembange wong nelongso niku lara, kembange lara niku mati. Petruk mati ngenes kakane mati. Bagong tingak-tinguk ora ndek kanca. Kakane mati, loro mati kabeh. Tumuli Bagong nelongso lara, Bagong lara, Bagong mati. Nek anake telu Semar, Gareng Petruk Bagong niku tekane mati, Semar terus nelongso. Ora gelem sowan ta negara Ngamarta, ora gelem dadi abdining para Pandhawa, begegek nang omah. Nungas nangis. Ora mangan, ora ngombe. Awake saya kuru, kencokan penyakit diabetes. Bareng niku terus nyerang teng ginjel. Semar lara ginjel, bareng nyerang jantung Semar mati, tekaning mati. Terus mangke kari materi para Pandhawa. Wah, jan. Wit gedang awoh pakel. Teng pundi niku napa wonten apa? Mboten kula niku ngelokke sampeyan. Ngelokke kula pripun? Wit gedang awoh pakel. Tegese omong gampang nglakoni angel. Kula sing ngomong sampean ming sing nglakoni. Mergo kula sing duwe ego vertikal. Kula sing duwe vertikal panjenengan sing ngetapi para Sata Kurawa supaya nglakoni materi Semar Gareng Petruk Bagong. Oh! Sadurunge Gareng Petruk Bagong do mati Kurawa wis bubar entek-entek. Mergo diajar karo Panakawan telu. Jan rumangsa kula kok ming mateni Pandhawa kok angel ra jamak-jamak. Nuwun sewu lho, Di. Kula niku nganti jeleh. Kula niku nganti wegah perkara pendak-pendak pisowan anak negara Ngastina mesti ngrembug mateni Pandhawa. Pendak-pendak pisowan anak negara Ngastina mesti ngrembug mateni anak-anak Pandhawa. Mesti mateni para-para kawan. Nuwun sewu to, kaya ora ana rembug liyane to. Mbok golek ngrembug apa to? Kaprajan Kanalendran ngrembug negara niku ya wigati. Sinuwun Prabu Ngastina menika lenggah dampar ngrawakaken para sepuh tumuli ngrembug pamanarya. Desa ingkang sisih ler kidul menika kirang reja lan kirang tentrem. Monggo mreginipun dipun cor. Ngoten menika kados pundi? Cor mubeng RW. Lho nggih ta. Kula niku nembug apik kesejahteraning para kawula ora nembug kok ming manteni para Pandhawa, mateni para Pandhawa, mateni para Pandhawa. Kula niku nganti bingung nyaung-nyaung sigo pretikal ngantos bingung. Oh lho. Wonten dawuh. Panjenengan mrisa nek Pandhawa isih urip kula mboten ajeng tentrem. Ngertos nggih, ngertos. Namung kula nuwun sewu kok inggih tasih dipun rembak sepriki lho. Kula nuwun sewu menapa mboten wonten rembak sanesipun? Mboten wonten. Kula badhe ngrembak sanesipun nek Pandhawa wis ngatang-atang dari Batam. Dadi sampeyan wonten ing negari Ngastina menika kula suwun iku pertikelipun supaya gawe srana piye carane materi para Pandhawa. Sampeyan ora usah ngelingke ratu, sampeyan ora usah ngelingke barang Duryudana sing dadi ratu teng Ngastina menika kula. Kula wenang nepak bun-bunane wong sapraja, kula wenang jenenge bor uripe sampeyan. Nek sampeyan ora mathuk karo penemu kula, ora gathuk karo rembugan kula, sampeyan ora teka teng Datraya mboten napa-napa. Nek kula suwun babar pisan sampeyan ora usah sowan teng negara Ngastina, sakjege urip sampeyan. Apa ora? Senengane kok sok alim. Sok apik. Mbok ya wis manut wae karo rembugane anak Prabu Ngastina. Panjenengan menika iki didhawuhi supaya golek cara kok malah mejang. Kok malah mulang.
pidato. Mbah ya wis. Nggih anak Prabu saranipun ngaten. Wis dadi lega penggali anak Prabu kok dadak werna-werna demen didukani. Nek sampeyan ora entuk sowan teng negara Ngastina sampeyan ajeng sowan teng pundi? Sampeyan ajeng suwita teng pundi? Sampeyan ajeng ngawula teng pundi kula tak takon. Wong sampeyan niku asale saka manca negara, sampeyan niku wong sabrang, tekan iki wis diakoni dadi wong Ngastina, wis entuk KTP Ngastina kok werna-werna lambene. Kula niku ora seneng nek sampeyan kaya ngoten niku. Inggih, nggih. Mbah kula aturi paring dawuh. Upami kula kedah mejahi dhateng pengayumanipun para Pandhawa langkung rumiyin. Sinten ingkang kedah dipun sirnaken langkung rumiyin? Menawi saking pemangke kula ingkang kedah dipun sirnaken inggih menika pun Semar. Caranipun mejahi Semar. Semar kedah dipun damel nelangsa manahipun Srana Semar kecaran dhateng pun anak-anakipun inggih menika Nalagareng Petruk menapa Dene Bagong nggih, anak Prabu Ngastina. Sikra-sikra yen permana kanca